spesial yang punya lagu ini. Langit terbujani doa neni hati kanggo sampeyan siji. Spesial yang punya lagu boleh, yang punya Vanessa bisnis. Lagu ini ku pecah. Majikan no asmane tekucan kelawan syahada mugia sampeyan nemu jodoh sing tepat sing sering kakak najan ngimpi kakak tak ikhlasina wong sejen sing duweni. Kembali masih bareng yang Abdi Rabika Boda Official buat sedikit. Sing demen dipaksa ngiklasake laraku lara tapi kudu nirima. Sampean hadir ibarat anugerah mung sayange takdir jodoh wis keukir sampean tercipta jodoh kanggo kula. Diucapaken tapi ati getas kanggo ngiklasaken asmane tekucan kelawan syahadah mugia sampeyan nemu jodoh sing tepat sing sering kakak najan ngimpi kakang ikhlasina wong sejen sing duweni. Sekali lagi masih kembali spesial majikan nom nang apa serasa ora adil kula wong sing demen dipaksa ngiklasake laraku
tapi kudu nerima. Siapa Mbak? Supir lintas Dede Arya, Dede Arya supir lintas, Dede Arya supir lintas, Dede Arya supir lintas, Dede Arya supir lintas, Dede Arya, Dede Arya, Dede Arya, Dede Arya sayang, Dede Arya supir lintas. Serasa ora adil kula wong sing demen dipaksa ngikhlasakeun lara kula lara tapi kudu nerima. Dede Arya seperlintas. Memang kata ikhlas gampang diucapakan, tapi hati getas kanggo ngikhlasakeun. Dede Arya supir lintas, Dede Arya, Dede Arya asmane Dede Arya, Dede Arya si sayang. Mugia Dede Arya nemu jodoh sing tepat. Dede Arya